Ya dingin nyedak Pak besar ngono kok. Oh. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Rok rok rok. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling jaga, saling hormat, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Apes. Anjing. Anjing oh. Baleni, baleni, baleni. Aing sia. Anjing Epa. Astagfirullah. Oke. Alhamdulillah. Kebakir. Lihat kebunku Ceng. penuh dengan buah. Ya. Ada yang putih Kus. dan ada yang merah. Yap. Setiap hari Mau. ku siram semuanya. Mawar melati Kus. semuanya. Mampus. Kangen aja semu. Lah. Lakban pisan. Demi ungker. Halo lu. Kami ungker. Oke. Ungker. Oke. Ungker. Oke. Ungker. Oke. Kok ame-ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam mimi susu. Susu Epa rasanya luar biasa. Susu tuti metune muset titik. Lonteng. Monggo Mas. Kangen nih semu cok. Ayo. Monggo Ibu. Ya, kalian Bapak. Iya. Pasar biru monggo. Pak Besut. Juragane Pecelele Purwakarta. Semar Boyolali. Bersama dengan Campur Sari Semar Campur Sari Indonesia bersama dengan Boker Mania Indonesia. Nalikane kowe ninggalke aku merebas milih rasane ana jantungku pengen mangan rasane kaya ratoyan pengen ngombe rasane mandek ning gulu Mbah Bejo. Mas Joko. Bisa kena
spesial kagem Mbah Bejo. Pak Haji Narno, Pak Haji Sukito, Pak Haji Agus. Semar Mulya. Mas Pai Wilujeng Dalu. Se. Ayo Pak Seminggu Jarwo. tak tinggal lunga, ora kerasan atiku nelongso. Oh alah tuti saben dina sing tak rasa rina wengi katoning netra masuk cahayu. Mas Joko loro tenan atiku nelongso batinku saben dina mung ngalamun tuti kelingan ati mbok piloro. Apa-apa wis tak tukokke lho, Dik. Iki omah ya tak tukokke, mobil ya tak tukokke. Kok isih karaku nyidrani iki kok aku kurang bagus, kurang gagah apa piye? Aku jane yo ora nyidrane lho Mas. Ning yo piye. Kowe nganggo klambi tak benekke lho. Sugeng dalu Mas Arju. Semar Mulya untuk Anda semuanya.
sepurane nek aku gawe lara ya, Mbah. Aku ki dirasani Panci. Lah pripun? Bojone bogel ayu men. Alah. Boten niki Panci bojo kula. Lah jare aku Oh, bojomu. oi Panci kleru salah paham. Bojone bogel ayu men arep gendong bareng. Gendong ngarep ya. Ngene iki lho Panci golek bojo iki kemari. Gendong ngarep ya, Mbah ya. Oke, baik. Madem mburi. Terus
Purwokerto bergoyang Pak Slamet asik bersama dengan